Mastunama sidam sekaring bawono langgeng Kakang Rodo. Menapi? Geger para Jawata kang samya sumewa wonten ing sakjawining Bali Martya Kunda Manik samya alok yen to wonten titah ingkang minggah kayiwangan jagat Dewa Bathara mboten kanyana-nyana. Kayiwangan wonten satunggiling titah ingkang sowan mongko sareng kula waspaosaken menika mboten pangling panakawan Petruk kalian Bagong Kakak. Alah dalah. Ah, kayangan ki paling ora sing sowan ki ya ratu. Apa pendeta kok cah edan-edan iki? Dong apa sowanane ing Kayiwangan? Lah menika lho, kula menika gumun lho. Ing atasipun namung derajating kawula cilik ning kok ah mboten kenging daya kekuatanipun Bale Martya Kunda Manik. Ing atasipun para ratu kemanu menawi sowan wonten ing kayangan niku kedang lakoni poso. Sakboten-botenipun resik lair batosipun. Adreh menawi kenging walat. Lah cobi to. Bagong menika sowan Sang Hyang Batara Guru kok mboten ndodhok, mboten laku napa-napa malah kingak-kinguk. Kaya won gumun. Lah, napa wonten titah sing wantun ngitungi asta panjenengan? Menawi mboten Bagong ora mboten wonten to mongko ya. Luput senjata tawa mboten kuwalat kan panjenengan. Gong. Iki-iki kayangan le. Ha iya. Aku kok ora mlaku ndodhok iki-iki pukulan Sang Hyang Batara Guru iki sembaning para titah. Weh, kuwi guru kan? Heeh. Kok murite rong teko? Batara Guru. Batara Guru. Heeh. Wah. Mencorong sandangannya ya, Truk. Kaya saka mutiara jamrut ergeni, kowe netel mutiara siji kae iso tanggo urip pitung turunan. Dadalke, Truk. Aja. Ora wani kok dadalke ora. Malak ning. Lho kok malak piye? Tangane papat ya. Iwang Plun Bathara Guru tangane papat. Wah nek adus suwe kuwi. Mergane keleke ning ngosoki papat. Lah tenan ora. Lah Petro, Petro. Wonten dalu Bu Kulun. Ah, kita sowan ya kena ning Suralaya ning mbok ya sesuk meniki nek sowan ki ijen. Ora kan dadak kejak Bagong. Wah lah. Para dewa dah ora kajen mungsuh Bagong nek carane kaya ngene iki. Ha Iwang Plun Bathara Guru kok dereke keleke papat. Mongko ulun ki dereke panjenengane wis mangabat abat durung tau wani karo Iwang Plun Manik Maya. Lah kok iki bocah iki cerek kok wani karo Sang Iwang Plun Manik Maya ki. Ah, dalah. Terus iki tep apa uwange, Truk? Ya wong ya kok omonge tanpa pedhot tak bener-bener bener. Iwang Pikulun Bathara Antarada. Weh, iki apa? Heeh. Sing sok diomongke bapak kae lho. Wah, lagi iki aku weruh. Heeh. Kaya jog, jog dengkul. Jog kowe pahit. Bagong aja sembrono iki tak idak modar kowe. Weh lah, gedhe aku weh. Gong gong gong. Ora ngawur ta kowe iki? Kok njur arep nang kayangan arep ngawur ora panakawan wonten dawuh Bu Kulun. Aja kladuk wani kurang geduga, Bagong. Dalem. Kita aja rame. Aku apa Wito? Kowe kuwi. Hah? Lah kok muni Wito aja rame. Kita. Kita iki kowe. Aku kita. Heeh. Berarti aku nek munggah kayangan jenengku ganti Kito. Ora ya tetep Bagong ning celu-celuane nek nyebut kowe iki Kito. Wah, ngerti ora melu aku mumet aku nek carane. Kata-katane iki beda karo nggone dhewe. Bagong. Ulun isih gedhe palimarma ulun marang jeneng Kito. Aja gawe geger. Mengko mundak Kito kena walat. Aluweh. Kowe kuwi lho, kita-kita. Dari Bathara Guru kok ulun. Iki kira ora rampung-rampung mung perkara cah. Mocah pethuk siji kira. Ulun ki aku. Lah, berarti ulune loro, Truk. Kae ya ulun iki ya ulun. Kitane mung aku tok. Petruk kantong bolong. Wonten dawuh Bu Kulun. Padha rejo sak prapta kita. Weh, kowe ya kita, Truk, wis to. Kowe iki menengo sik. Aku tak wangsulan sik. Wah, ora denger aku. Ora denger piye, ora paham. Angel nang kene iki ditelusuri kata-katane iki angel. Wis wangsulan, Truk.
nonamit pasang Kalimantabe tinebina ing ladeni dumawaing tawang towang tinepana ing tulak manuk bulun nering sambi kula sowan kula tebih saking rubeda kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunju iya ya petruk ulun tampa ora liwat pangestu ulun tampanana kula pun dinggo jimat paripin daya ning kasantosan petruk kantong balong padha raja sak prapta kita iya pukulun narada wilujeng bekti kula kunju pukulun ya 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 ulun tampa karya bombong tias ulun ora liwat pangestu ulun tampanana ya petruk kula pun dinggo jimat paripin daya ning kasantosan pono kawan bagung padha raja sak prapta kita inggih pukulun kita sowan ning sambikala kemarin kula ngaturaken bekti kula kunjuk ngersanipun paduka ulun lho hai radon piye terus salah apa bener salah ngawula iwang pikulun Bathara Guru iwang pikulun Bathara Gulu guru kok gulu ketrikel e ilate iya ya Bagong ora dadi ngopo gandeng kita kuwi atmajaning Kakang Ismaya mula ulun paringi pangapura sanes pukulun lho sanes piye kula niku anake Semar dudu anake Ismaya Ismaya iki jenenge bapak iki ya isi Ismaya wah nek ngono aku ora kendang es si es Pak es si es Pak es Bagong Bathara Raja sak prapta kita wah iki lakone iki pangestunipun Iwang Pikulun Narada nering sambikala pikulun ayo syukur ayo iya wah cah edan tenan ra. Wis dewa ora kajian iki wis ora. Petruk Padharaja sak prapta kita. Pangestunipun Iwang Pikulun Bathara Indra wilujeng. Bagong Padharaja sak prapta kita. Sapa itu, Truk? Bathara Indra. Kuwi nggon film kae apa? Udu. Ana ana telu to Dono Kasino Indra. Iki bedewa ya. Wah, kok tak tendang modar. Tuh tak tendang genti kowe. Ora ngerti arep ditendang ora. Bathara Indra. Oh nggih pukulan Bathara Indra. Bekti kula katur nggih pukulan. Iya ya. Ulun tampa Bagong prayogakno. Nun nggih sampun mboten kirang prayogi. Petruk Padharaja sak praptamu. Pukulan Yama Dipati wilujeng. Oh iki bahaya lho, Gong. Hah? Iki bahaya. Iki sing tukang jabut nyawane titah. Iki wae mburi ya. Heeh. Bagong Padharaja sak praptamu. Sapa, Truk? Yama Dipati. Iwang pikulan Yama Dipati wilujeng bekti kula konjo pukulun iya amun dicabut ora maneng kemawon mengki rak ucul dhewe boten sah dicabut iya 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 Bagong iya nggih edian ran kok kowe Gong aku biasane ngono e tak nengke wae biasane Petruk kantong bolong padha rajo sak praptamu. Pangestunipun pukulun penyarian wilujeng bekti kula kunjuk. Iya ya Petruk. Pangestuku tampanana. Nggih. Bagong padha rajo. Sapa ki Truk? Penyarian. Bu pacare. Udu. Pukulun penyarian. Ayo ki nang kelurahan carik to. Ora. Penyarian ya pokoke sing nyatepti apa-apa. Sekretaris maksud e? Heeh. Pukulun penulisan wilujeng bekti kula konjo pukulan penyarian iya ya Bagong prayo gak napa no kawan nene nggih lho kok guyung apa sampean yo mesem kok berarti aku nang kene iki entuk masa wah gayamu ora pukulan penyarian ketoke seneng enak aku omong terus iki iya ning iki ning kayangan kok ndak nek Iwang Pikulun Bathara Guru ngendika Bagong aja sembrono ulun sotke dadi cacing bisa dadi cacing tenan waton ora ketemu wong mancing lho. Ha iya. Nang ketemu wong mancing cilaka aku ambil ditempleke nggon pancing cemplungke banyu diseret karo wader. Wader ya. Roro. Heeh. Petro dalem kulo. Ana wigati apa kita sowan? Apa saka karsaniro pribadi? Apa pancen diutus dening wong atuamu Kakang Ismaya? Menawi lepat diagung pangaksami kepareng kula ngaturaken tebah siti sekul binunteling ron klopo. Apuran tak mbok pilih wonten lepat kula anggen kula munjatur sapa paduka Iwang Adipukulun. Petruk kaya ora dadi ngopo matur sembah nuwun. Ndungkap angka kalih
Malem-malem menapa bukulun? Sowan kula wonten ing kayiwangan menika sayekti mboten saking pengajengan kula piyambak. Namung kula menika dapur dipun utus. Sapa ingkang utus? Ah inggih Bapak Semar. Inggih Bapak Semar nggih Kiai Nayantaka. Ya Sang Hyang Ismaya. Nuwun sewu malah sak mangke kula badhe nanjihaken. Kondange ngake padha nyebutake nek Sang Hyang Ismaya niku nuwun sewu kadangne sepuh Bathara Guru nggih panjenengan niku janjane niku napa mung cerita napa asli? Iya pancen nyata. Kakang Ismaya kuwi kadangku tuwa. Weh bener, Gong. Eh? Bapak iki jebul kakange Bathara Guru. Ah ngopo bapak dadi kere ning jagat iki? Ngertine dadi dewa. Malah mulya dhewe ya ora kedungsang-dungsang uripe. Kakange Bathara Guru kok ngire. Neng karang kadempel mangan nintip kayak ibanyu dikopiok neng weteng hari ini raya mamane paling ora roti ya tadi neng bapak gue seneng ngono kaya kok wah semari panjang aneh nggih nah ingatan kulo ngaturakan panubun lah dene wigatosipun bulun boten sanes sestunipun bapak menika bingung bingung perkara apa bapak niku janjane mung kepengin duwe kajat nggih menika bangun desa. Semar menika pengin bangun desa. Wah, lakone Semar bangun desa iki. Wis dibedhek ora, aku iki senengane mbedheki ngono iki kok, Gong. Soale wis saking kerepe. Iki nek aku ora gawe sanggit liya. Ha iya, ndak padha karo ning YouTube. Endi? YouTube. YouTube iso apa? Bakule bakmie. YouTube iki teknologi kok kene ra ono YouTube ora. Lajeng? Lho kok lajeng kowe iki ngopo? Ning ngendi kok kono kok? Iya iya. Salahe do ora omong. Aku omong dhewe. Sak banjure piye? Bapak bangun desa menika kok mboten bangun perkara papan sing magrung-magrung, papan sing becik, sing apik utawa bapak niku pengin bangun omah sing wah luar biasa menika mboten. Neng kersanipun bapak menika mbangun lahir lan batin, ya lahir ya batin panggesanganipun para kawula uripe para jenenge masyarakat Karang Pradesan menika supaya mundhak ya bab ketukulane, ya bab ayem tentreme, ya bab gone gotong royong menika supaya sengkut gumregut mula bapak kepengin bangun desa sumados mujudake desa ingkang sae nggih menika desa Karang Kadempel. Inggih samukawisipun ya bab menapa kemawon mergi sak mangke menika nadyan sampun sae ning ibarate aja kok banjur marem mergo kahanan sing wis ana ning luwih becik ditingkatake lan diundhakake supaya luwih monjo lan luwih kabiyawara. Iya Petruk nggih. Coba to. Nek teng pundi-pundi bedaning panembah bedaning kapitadosan menika dados sarana cecungkran. Neng nek teng Karang Kadempel mboten, Karang Kadempel menika bedaning panembah, menika mujudaken setunggiling kerukunan antawisipun setunggalan setunggalipun. Sing siji ngurmati panembahing sing siji ngurmati panembahing sing siji. Mula Karang Kadempel niku arang gontok-gontokan, arang padha regejegan. Anane ming sayuk rukun marsinamatan daya dinayan tunggal cipta rasa karso lan karyane mujudake setunggiling desa ingkang kaloka tinimbang desa liyane. Lah terus niate Semar napa? Tentrem ayem ing Karang Kadempel menika aja kok ming tekan Karang Kadempel tok. Sing jeneng napa-napa niku isane gedhe niku apike seko cilik. Mengke nek ujug-ujug gedhe niku terus jeblok. Adan. Iya Petruk. Nggih. Mula saka cilik sing jeneng arep tekan dhuwur niku ya alon-alon le munggah aja terus mencolot. Mengko nek kepleset ndak malah gegeblak, malah ora apik. Lah niki gandeng Karang Kadempel niku wis apik digawe apik meneh supaya desa kiwa kineng tengening Karang Kadempel niku padha kepengin tentrem kaya Karang Kadempel terus tiru-tiru supaya kiwa tengening Karang Pradesan Karang Kadempel menika padha kepengin tentrem kaya Karang Kadempel terus melok-melok sing dikersake bapakne Semar. Ngono Petruk nggih. Lah ning bareng wonten niku kula sarujuk kula matuk kula cocok. Ning kok terus Semar kendel mawon. Bapak niku meneng mawon. Lah terus kula jawil, jane ngopo Pak? Ana bab sing abot apa piye? Nek perkara prabaya
perkara Brana Picis dibutuhake, mengko aku tak matur ndara-ndara Pandhawa mergo bapak ki dadi pengayomaning Pandhawa, bapak ki dadi ponakawaning Pandhawa. Nek ora duwe ya nyuwun karo para Pandhawa. Ora Petro, aku ora duwe niat mbangun perkara iki utawa mbangun karang kadempel iki nganggo srana prabeya ora. Ning kabeh masyarakat arep tak caketi atine. Ayo to, didudah rasane tresna karo bumi kelahirane, tresna karo bumi wutah getihe ya kuwi karang kadempel. Dadi ora usah nganggo prabeya, mbangun desa nganggo prabeya niku entekke dhuwit. Mengko mbangun tanggul terus di napa diborongke. Lah niku tegese entekke dhuwit. Ning masyarakate supaya sayuk, sayek, saeka kapti, tetunggalan manunggal, ayo to. Iki apik dinggo dhewe, iki becik awak dhewe sing ngrasake. Mula ayo bareng-bareng padha dibangun. Nah ngaten niku arepe bapak. Iya Petruk kuwi becik banget, nggih. Ning kok bapak niku paring pangandikan? Bapakmu paring pangandikan piye? Srana iki bisa lancar, srana iki bisa rancak. Kabeh para kawula sakarang kadempel bisa ngrasake ayem-ayem tentrem. Waton syarat sranane kaya sing nalika aku ngimpi kelakon, Tru. Bapakmu ngimpi apa? Bapak niku ngimpi metik sekar jambu diponirmala kalih pelem pertangga jiwa. Niku sing abot teng riku niku. Bapak niku ngasta kondur wujudipun sekar jambu diponirmala kalih sekar pelem pertangga jiwa. Mongko jambu diponirmala pelem pertangga jiwa niku thukule meng neng kayangan. Lah terus kula cancut, saiki gareng piye sing tuwa? Sagum munggah kayangan ora? Gareng sambat nek awake lara kabeh. Nek kon munggah kayangan mboten iso mergo kayangan niku munggah gunung himawat sing dhuwure ora karo-karuan. Dalane menggak menggok lan sak piturute. Iya, nggih. Ha terus gandeng gareng ora gelem kula saguh. Dilalah kok Bagong ya saguh. Ha to, Gong? Heeh. Arepa kula karo Bagong wau tekan mriki ora bareng. Kowe metu ngendi to, Gong? Serungga. Oh. Kowe metu parang tritis mesti ngata tro. Heeh. Nilai losmen to kowe ora. Ora ya. Wah, kowe iki. Napak tilas. Napak tilas dengkulmu meloncat kowe lah. Senengane aja sok buka wadine piyaga-piyaga. Ngerti kok aku? Aku mulo omah, aku liwat Serungga. Ha iya. Arep mampir none. Simbah malah gerah. Ya ora apa-apa. Heeh. Lah sak banjure mila sawan kula sampun pun Bathara Guru menika wonten sukalelaning penggalih sak mangke paring ogungan. Keparenga sak mangke mandhapaken sekar pelem pertangga jiwa lan sekar jambu dipunirmala menika kaparingna dhateng Petruk niku bapak sing nyuwun. Omonga Bathara Guru, omonga si Manikmaya. Aku wis ora mapan ning kayangan. Aku wis ikhlas dadi titah, aku wis ikhlas dadi menungsa lumrah. Nek nganti Bathara Guru kok ora menehke kembang jambu diponirmala, kembang pelem pertangga jiwa, aku sing arep munggah ning kayangan. Bathara Guru njaluk tak walik mripate, ngoten. Ya, Gong. Ora aku ora krungu kok. Ajar lho kowe. Ora ana kata-kata ngono ki ora ana. Kowe senengane nambah-nambahi ya, Tru. Oh, bapak iki wong sopan wadake ora ana kata-kata kaya ngono kok. Apa bapakmu ngendika kaya ngono? Jane mboten. Iki namung kula iki mawon supados swasanane rada tegang ngono lho. Pripun? Dipun paringaken apa mboten? Nek diparingake dina niki ajeng kula boyong kali Bagong, dene ora. Kula kaparingan Purbawasesa. Terus kene maju tak sebul mbun-mbunamu. Nek wis tak sebul mbun-mbunamu, kowe munggah ning kayangan. Nek guru ora menehke kembang jambu diponirmala, kembang pelem pertangga jiwa, kowe ngamuk ning kayangan. Ora ana sing iso menang karo kowe. Arepa Manikmaya nggunakake cestri sula, guntur geni guntur angin, ora bakal iso ngobong awakmu, ora bakal bisa tumama ning awakmu. Nah, nuwun sewu mula mbengine iki kula rada ngleleng. Lah nek kula wis disebul mbun-mbunan kula,
kula mboten ajeng pripun-pripun. Upama panjenengan dawake guntur geni guntur angin, nek kula ora apa-apa, ning mang dawake Bagong. Bagong dereng disebul mbun-bunane. Wah, Semari banci ndek banci ladan. Ha iki engko sing dadi korban aku ngene. Kowe wis disangoni daya kawijayan karo bapak, aku blas e. Ha engko nek ditamani Cis Trisula sing modar kowe. Modar neng kene. Aja kuwatir Bagong, wong mati neng kayangan ki njujuk swarga. Wis. Wis terus kowe bali dhewe wae. Aku tak mati neng kene. Aku ngendikane Bathara Teko iki, hus. Anu Bathara Antarada iki nek mati neng kayangan ki bakal munggah swarga. Ah. Wis. Kowe neng neraka tak idiak sirahmu. Lamet ya terus. Sing ngomong sapa wong mati ya didelok ala becike nek ala ya nyemplung neraka nek becik ya nyemplung swarga. Ora ana kok mati ning kayangan jujuk swarga iki mudhapusi Bathara Narada. Wah, asem e. Ora tak njujuk lho. Agange pancen trembelane kok kowe iki. Iki Bathara Narada iki kami tuane ning kayangan kok dijajak-jajak. Ajak ora? Ayo ajak. Ajak ya wis. Ngene kok geger ora. Ngono Petro, nggih. Nyun mangapunten. Namung seden sedelo kemawon. Mangke menawi sampun paripurna nggihipun damel srana syarat iki menika wujudipun pambangunipun paduan to padesa Karang Kadempel badhe kula konduraken upami dipun paringaken dhateng bapak malah bapak matur nuwun. Ah, syukur kinarya pusaka wonten ing Karang Kadempel Bukulun.